Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula waca sing ngene nggih, alinea ketiga nggih sing haddatsani Musa bin Abdurrahman Al-Masruqi. Nomor sing ketiga sing alinea ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Musa bin Abdurrahman Al-Masruqi qala haddatsana Ja'far bin Aun qala haddatsana Hisam bin Sa'ad. Sing ketiga nggih. Qala haddatsana Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar an Nabi Sa'id Al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalikane ana apa yaumul kiamati dina kiamat. Kok nak dina kiamat, nada mongko undang-undang sapa munadin, sapa tukang undang-undang. Wonten malaikat sing kan ngumumaken. Yen niku rupane pengumuman ala lital haqqul ummatin bima kana takut. Ala ilingo lital haqq supaya metuki. Ala ilingo lital haqq supaya metuki sapa kul ummatin saben-saben umat. Metuki bima kelawan sesembahan. Kanat kang ana sapa umat itu tak butuh nyembah sapa umat. Falaya kok mongko ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad ya butuh nyembah sapa ahad sonaman ing berhala. Wala wasananan ora ing reca, watan iki mau berhala reca sami. Wala suratan lan ora nyembah ing siji gambar. Illa dzabu kecuali padha budalan sapa kabeh. Kata ya tasakotu singgo padha gugur sapa kabeh pinari ing dalam neraka. Mun akhire ceblok kabeh ning neraka. Wayap kalane cek kari sapa man wong kana kang ana sapa man ya butuh nyembah sapa man Allah ing Allah wahdahu hale sijine Allah. Karek wong sing nyembah Allah tok, tapi min barin saking wong sing apik. Iku nak luwat kusain iku barin, tapi wonten sing maca birin, tapi nak luwat kusain iku barin. Anane aidal bari, wong sing duweni apik. Wa fajirin lan wong sing ladet. Wa hubbarati ahli kitab lan sisa-sisa ahli kitab. Tumatur radu mongko nuli den tampilno, den pentokno, den ketokno apa jahanam neraka jahanam. Kaanaha kaya sedurunge jahanam usarabun ku fatamorgana, bayangan sing cek fatamorgana. Kok apa cara mriki tarung? Apa iki mana iki? Amun-amun apa? Amun-amun. Upaya. Yaktimu ingkang saling mangan apa ba'dua sebagane jahanam ba'don ing sebagian saking panase. Tumatut amokon uli dan undang sapa Yahudi. Payu kalau mongko den ucapna lagu marang Yahudi apa ngene, "Ma kuntum tak budun, maing apa kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh." Payaku lu mongko padha ngucap sapa Yahudi Uzair ibnu Wa, kita nyembah Uzair. Payaku lu mongko dawuh sapa Allah kadzabtum, goro sira. Mata koda orang ngalap sapa Allah min sahibaten ing kanca wedok. Wala-walatin lan Allah ora ngalap anak. Fama dzaturidun, mongko hale kaya apa kowe karep. Kowe saiki karep apa? Kaya kulo namung kok padha matur sapa Yahudi. Ae Rabbana do pengiran kita. Go imna ngelak sapa kita utawa go makna ngelak sapa kita. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah, afala taridun. Mbok golek ngombe sira kabeh, ngelak yo golek ngombe. Tapi kaya dabu namung kok padha budalan sapa Yahudi. Hatta ya tasakotu sing gugur sapa Yahudi pinari ing dalam neraka. Sing golek banyu kudu liwat napa? Neraka lah. Kira ceblok. Tumatut amang kono lisen celuk sapa Nasara pira-pira Nasrani. Payu kalau mongko den ucapno apa ngene, "Maza kuntum tak budun ke nyembah apa?" Payakul Al-Masih ibnu Wa, payakul mongko dawuh sapa wa kadzabtum goro sira kabeh. Mata kodara ngalap sapa Allah min sahibatan ing kanca wedok wala jinan ora anak. Pamada turidun, payakuluna Rabbana dumiran kita domak nangelak sapa kita. Iskina. Kula aturi nyirami panjenengan nak ing kita, payakul mongko dawuh sapa wa afala taridun, mbok golek banyu sira kabeh. Payadabu namung kebudalan sapa Nasrani, payatasa kotu namung gugur sapa Nasrani finari ing dalam neraka. Mon niku Yahudi Nasrani pun disebut ning neraka. Fayap kok mongko ijek kari sapa man wong kana kang ana sapa man yak budi. Nyembah sapa man Allah ing Allah min barin sange wong sing apik. Barin aidal bari maksudnya. Wa fajirin lan wong sing ladet. Kala dawuh sapa rawi nggih. Utawi sapa Kanjeng Nabi, "Summa ya tabat dawu lana fi suratin." Nah, iki rumono tenan iki sing mulai urusan wong mukmin iki. Mukmin sing ladet sing sedengan sing bulet sing setengah bulet iki pun kan sing ora mukmin sing neraka kabeh karep wong mukmin sing bulet setengah bulet sing apik pokoke niki. Barang ngono sumaya tabadda mongko nuli muncul, mongko nuli menampakkan diri sapa Allah. Lana maring kita fi surate ing dalam siji bentuk, siji surah.
Tapi ghairu surati ora kok surah Allah allati ya surah ra'ainahu kang ningali ingsun hu ing Allah fiya ing dalem surah awal maroten ing dalem kawitane tempo. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah ayuhan nas. He manusa. Lahikot wis nyusul sapa kula umatin saben-saben umat. Bima kelan perkara kanat kang ana sapa umat tak kudu nyembah sapa umat. Wa baqitu mlani cek sira kabeh antum ya sira kabeh. Wong-wong mau wis do anut pangerane. Kowe kok jedeng-jedeng ngene kene wopo? Dadi iki tenan iki. Lha boten iki kitab iki ora ngarah sampean duwe, mulane tak fotokopi ge omah niki. Kitab niki niku umut tafsir. Terus kula riyen nyongkone kula niku riyen dibahas kitab niki niku sause mbok kaji wonten Mekah. Tapi jebule kula niku wangsal. Wonten tiyang mbok mergo ra duwe mergo napa walhasil duwe kitab 14 jilid. Niku sekitar regane mekale juta. Gus kitab tuku aku ya ora iso maca, cangkemmu ora iso maca ora bokane ora Gus kudu tuku wahyu wis. Payah kok. Mboten Gus kula ben ora tani dhuwit jenengan ya aku bero kitabmu tapi gajare tep aku nggih mos kula untuk gajaran bilah ya. Niki tak warai carane ketemu pangeran. Dadi jenengan niku wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi mun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iki terus pangeran nggih pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe cek ning kene wopo? Kabeh anut pangeran, anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke muni nak ulah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas saiki. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak ulah. Itu saking kurang ajar. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat, jadi kitab ini pun kalau umum norjen, kitab ini kitab Tobari. Terus ketika Imam semua ahli tafsir itu sepakat umut tafsir itu kitab Tobari, Ibnu Jarir atau Tobari. Itu beliau wafat sekitar 303 Hijriah. Jadi generasi ini pas sebagai Imam itu Syafi'i. Anggaran kitab-kitab pun Ibnu Jarir, Imam Tobari bisa ngarang kitab. Itu beliau ngarang kitab ini itu sekitar 30 jilid. 30 jilid, nggih sak jilide sak foto-foto ngoten niku terus kiai-kiai rata-rata maca terus tuku jalalan sing sak foto iku ora khatam paham. Kula niku alhamdulillah 30 jilid itu sudah saya acak yang saya anggap penting untuk umat saya bacakan. Nggih, kula niku syukur sekali kula niku nggih insyaallah kula rencanane nggih kula khatam nanti mboten khatam lah mun kula acak. Artosipun sing tak anggap penting yang enggak ada di kitab lain itu saya tulis termasuk niki. Terus nanti itu jenengan nak tengoro romastar, sebenarnya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ratau kenal pangeran, kenali duwe, kasus, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoknya ngono-ngono iku, wedoan, pangkat, ngamun, macam-macam termasuk. Lho wong melarat sing tukang lamun iki nyembah nglamun jenenge paham, nyembah usuk, reng, pokoke sing didelok nak bunyi kedap-kedip. Dadi jape sing nyembah duwe kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip itu malah nyembah apa? Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa naudzu napa? Naudzu. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok tengok-tengok ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah mulai napa? Naudzu. Lha sampean disampek. Lah lucunya pangeran takok ngoten. Lah buka aku wong tenan kok lebih tadi piye. Lha lucu to. Wah Imam Tobari ki goro-goro. Boten iki tenan. Lah buka aku wong tenan terus kowe rompi ya, Jen. Pokoke kertas Gusti kula niteni Allah tenan mbek boten. Lucu to. Dadi sampeyan kok Mustafa jawab pokoke kula niteni Gusti Allah tenan apa? Boten. Engko terus dites. Wah kula jelas dulu. Medeni kok Mustafa ini angel. Angel. Masih khusuk lah. Kau sing kenal pangeran wong alim, ora ono ning Quran kenal pangeran wong khusuk ora ono dalile. Niku penting. Makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali enak. "Kaifa a'budu man la a'rif?" Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Kaifa a'budu man la a'rif? Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali, orang menyembah Tuhan kok tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang, itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini, ini contoh paling mudah. Nih.
Makanya yang ngarang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia, itu ditakutkan suul khotimah. Karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang masar itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dina'udzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan. Terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning aran neraka. Akhirnya kecemplung napa? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten. Mayu neraka akhirnya nyemplung blodrok. Walhasil napa? Akhirnya pangeran nggih pengumuman ya tabadawa. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari. Memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda, tapi intinya sama. Ini hadis ini sobat. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatil hadis. Itu sobat. Terus ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah ngikuti Tuhannya. Lalu ngapain kamu masih di sini? Saya nunggu Allah, Tuhan kami. Ya. Saya ini Allah. Jadi. Malah jawabin Allah. Terus pengiran tapi apian, ngerti nak goblok ya, jadi dimaklum. Ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni Jen? Nggih Gusti, jadi pede aja apa? Nggih. Adiku monggo dipenggalih, jadi nanti sampean nggo persiapan nek orang-orang masar ku niteni piye supaya napa ora keblon. Mangke penting aja nglakoni wae. Afaroe tamanita soda ilahahu. Hawa. Jangan sampai menuhankan apa hawa. Nah, misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakitnya wong melarat itu aras-arasen. Penyakitnya wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng napa? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo napa? Enak. Ana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Padha-padha turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah bedane apa? Lah dia turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ora ono dibuka. Asline dunya aku curang. Padha-padha turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Mergo jare nek wong sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur. Nek turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku topon wahidan niku kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala yastati'un khasyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqad kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos maknane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Jadi malaikat kon mirip kabeh. Malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pengiran ngetes. Saya ngetes ke sujudnya. Orang sujud, tiap sujud geblak. Tiap sujud apa? Lagi disebut waqad kanu yut'auna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud dekne ijek selamat ora sepenuh hati, saiki kon sujud gak gelem. Nggih. Saiki kon sujud napa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum lillah. Ayo sudah pangeran terus gampang niteni nih. Berarti sujudnya ada murni, silpok non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab. Tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten. Gampang. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo mboten. Jadi iki ane cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo.
Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Qur'an itu digunakan berkali-kali dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir tu an asjuda ala sabati argumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini gua al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sabati argumen. Gini mulai batuk, 2 telapak kaki, dengkul kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Cara kifat, rotok dipancat. Mulane nak kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridé kok sikile ku angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul ambek napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya, baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus baduk semua. Potong kiai semua nanti kamu mau nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula nggih biasa mawon. Mergo cara carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Ma'ata hamulin yang ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya tidak ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok rumah mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dabu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue ra mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita fair sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Loh, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Loh, kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang, kamu janggal. Bukan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuang isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Engko kamu kok wis sama kira tak syafaati gak mlebu swarga. Kulo terus ngomong. Kowe ku mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu, ning minyak kuwi tok ati tenan, sakpan lho maksudnya. Tapi dene apik tobat gelem ngaji paham. Khusuk sing rutin gak Mustofa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Hilang. Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kabundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kabundut, dan beberapa kali cucunya Nabi Kabundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didhawuhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Innalillahi ma'abuda walahu ma'aksa. Ya manjane wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung.
Jantung kudu diumbah 4 jam. Nak ora awake melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pengiran kejagal, kuna Gusti untuk musibah klotok liane bo. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu ge mripat kok dhe mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku kok ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah anak kowe jagal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampeyan rawan geblak napa sujud. Lho kok tenan tenan tak warai. Lho kula niku tak bila-bilani tenan. Kulo niku mboten sombong. Kulo tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek wonten sing crita. Gus wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga. Saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wono wong cerita, mboten jarak cerita. Gus kulo niku di tafsir Tobari. Firasat kulo niku jenengan saged maca. Dadi yo firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane nopo firasat. Oh, canggung melek.